Orang bener nanya lah, Mas. Orang. Milo. Sing di. Oh iya, sing. Entar ulah. Tetap konsentrasi. 140 ya, Cipali. Jenuh. Jenuh kan lo 140 delo. Aduh ngarep ono beal. Jun ke. Ya piye? Mutut lagi. Mutut. Cipali itu sing iso iki. Ben nganti 10 menit mun. Heeh. Entuk pira? 3. Kon lagi 1. Nek 120 menit bar ya. Iya, apa tuh ya?